lho. Piye Mas, ketok ini ngerti wong kok gak kedep blas sih lho ya sampean kok iso. Gene. Idola, I love you ya Mas. Ah ya ampun, alhamdulillah sayangku ya Allah ya Allah. Iki ibaratnya kayak numpak kereta ya Bu. Walah baris kok kono kok kene nduk. Anjir, saderengipun ngaturaken wilujeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mbah Dok mboten ngantuk nggih Mbah Dok nggih. Alhamdulillah. Iki sing bocil-bocil wis ning kono kabeh Ndok. Piye Tri? Iki lho sing arep dhewe iki lho malah bocil pol iki Tri. Senengane amen njaluk nyusu wae gumun aku. Aje, nderek tetepangan nggih Pak Bu sedaya kemawon nggih. Heeh. Sugeng pepanggihan kalian keluarga Ageng Ketoprak Trimanggala pidalem saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disesepuhi kalian Bapak Sukono Ceples. Sakmenika Pak Bu artise cantik-cantik mboten enten sing elek nggih Bu nggih. Sing elek aku tok ya. Elek metengan ya. Iki ora meteng, Guys. Ora, sumpah ora mangan kuwareken. Hawane udan-udan. Awas kengke anger putumu ora mbok sangoni. Alhamdulillah niki katimbalan sowan teng dusun pundi? Banyurip. Nderekipun pundi, Bu? Pancur. Indonesia, Bu. Lah nek menawa Malaysia ya ndak ero. Kok so Jepang layak kakek Sugiono ning kono. Senengane lho ya. Nggih, niki nuwun sewu Pak Bu, teng dalemipun Bapak sinten nggih? Bapak Janarko dalah Ibu Jumini biar sapa Guys? Jumeni alah nih Bu Nik. Ngapuntene nggih Bu Nik nggih. Heeh. Pak To nggih. Pak To dalah Ibu Nik dalam acara Walimatul Urus Kitan nggih. Nah, Adik sinten Bu? Aku anggaran duwe dhuwit kopok Bu. Arza, ya Allah bakul pentol iki kok so.
kleru, guys. Santai, bakal wedhus kok pentol. Ojo galak-galak aku nek tak emut sisan lho kok sagumun aku. Adik sing dikitan Adik Arza. Anjih, mugi-mugi dados putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa lan agama. Dan kembali ning bangku sekolahan ya nok ya. Cita-cita tercapai. Oke. Niki kadukung bareng. Sone apa, Nduk? Putra Audio juga Media Tama. Oke. Kagem Pak To. Pak To ingkang pundi niki, Bu? Pak To, Bu. Dalam Pak Ko, Pak Narko. Oh nggih. Ngapunten lho nggih. Lah, ibuke sing ngagem klambi kuning lah menik-menike cacah. Kok iso cilike ngono mangane apa, guys? Ya Allah. Oke, Pak Ko, matur sembah nuwun sampun nimbali kula sakanca Trimanggala nggih. Mugi-mugi sapungkur nimbali kula dan sapinangan rezeki ingkang kathah lumintu. Pokoke kaya banyu mili ngono kae ya nak ya. Amin Allahumma amin. Sing penting sehat. Oke. Waktunya paring lelipur sayangku, konjuk kagem tamu undangan sedaya kemawon. Pamundutan saking Bapak Lasdi. Nggih, wonten napa niku Pak? Ibu Lasdi wonten kepeling gelang kalung. Dalam ditayopke. Oke, baik. Tayop, Bu. Iki pembukaan langsung dikei tayop, guys. Oh, isa. Tayop. Ibu, mengke Mbak Bila ngersake tetembangan monggo lho nggih. Pokoknya digayengake, diseneng-senengke. Bakul wedhus, halo. Halo. Bojone nderek napa mboten? Nderek, engkang pundi? Teng mriko. Oh, sak menika. Wah, ampun nonyo-nonyo aduh kasa. Mangga katuran wonten gelang kalung pepeling. Ayo ndak tayo pembloro diketokno sayangku yuk. Nah. Oke. Nggih, kok sok. Ganjek peng pira? Peng 5 lho jek kuat, Pak. Kok sok. Mangsa. Ayo ndok tayub, ndok.
sat sayekti nanggo tidak moga lek mau nendi lek mau lan is cakape monggo angge Sambrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadenmu sabar lan tawakal pasrah sekuso yen kepareng besok Suwargo Mangga Bu Gelang kalung Sampun katuran wonten pepeling gelang kalung nggih. Niki dibajotke langsung nggih. Napa Pak? 10.8. Dedek Sekar, iki tolong Dek panjake dunjali sayangku. Yeah. Pit. Ndak saya gambiak ndak ayah ndak sayang kagem saya nyuwun dangdut di Tenggoro rumiyin nggih
buka jeneng Soraya Niki balik gendeng ya Pak nggih. Gentosan. Pripun Pak lagi? Sidorondo. Sakniki napa benjing? Tak kira sesuk kok ya. Niki kagem ibu-ibuke nyuwun apa niki, Bu? Ya ampun, wis kaya pengajian nduk ya Allah Gusti. Jamaah. Weh. Aku seneng lho guys nek ngene iki kok iso. Lah kowe kok nggawa anak nggawa dot kabeh-kabeh mbok gawani. Kok iso gumun aku. Halo Pak Gun, selamat sore. Nah, wilujeng sonten kagem sedaya kemawon ya Nak ya. Diwalek sayangku, panyuwunan wonten bokong semok, merah jambu. Oke. Sidorondo juga ada. Tak panggilkan artisku bareng Trimanggolo di sini yuk Mas yuk. Paringi spot sayangku kersane gayeng. Yoi. Sendok Pak Kaji ajeng mriki nduk. Aduh. Engkang atas-atas Pak. Loh kok jablas terus jenengan? Ajeng mantuk. Ya Allah tak kira ape uwul. Wis tak tututi ngene. Ora apa-apa nduk menawa urung wayahe menawa. Ayo, Yomi. Oke, Sidorondo dulu berarti ini. Oke. Loh, mikir wis ning kono, guys. Oh iya. Iki Pak, monggo. Sidorondo rumiyin. Anjih. Ayo yang punya Sidorondo. Gitu. Pak Ladi. Halo, Pak. Halo. Kinten nek rondone semene gedene iki ngatasi tawuran jenengan. Nanai lho, Nanang. Sing pundi? Ana. Ya Allah, anak. Kok ya ora wong ayu ngono lho, Bu. Kok iso gumun aku ah. Ayo nang njaluk sakmu Pak Ladina. Gak usah gumun iki. Ayo aja demek bokong lho ya. Demek lah nek bokonge mboke iki lho kok iso. Heh? Wis tak tukokno kalpana kek nduk rumangsane. Kapalen jare Bu. Sidorondo Mas Min, ayo dipenyet sayangku.
janjimu yen aku sago ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak anteni rondo ora nyono sampeyan sabar ngenteni mas ning nyatane tresno tulus lan suci sing kacelo sing gede panapurane atom tresno bebojoan selawase atom tresno bebojoan selawase. Terima kasih. oke Pripun ijol 100 balike 85 lho ya. Nggih kersane teng mriku mboten napa-napa kok so. Ayo ndak Pak D diladeni ndak ijol 100 sayangku. Fitri Fanola. Berarti sekar. Nah. J, niki pamundutan saking Bos Wedhus nggih. Tuan rumah, napa? Tajamnya karang. Leres niki tuan rumah. Mosok. Pak Narko pundi? Pundi, ayo. Pak Kaswadi nyawer. Iku lho. Topinan kuwi lho. Pundi Pak? Pak Kaswadi. Pak Kaswadi. Alah jenengan niku kok embo-embo mboten ngertos kok so. Alah, ayo. Karwadi ya apa? Di, ayo di. Iku lho, asline Bu kacamata Igor iku Ah, iya. dinggo penasaran. Asline yo ngingeti rene terus asline ben ra ketara Ayadi. ngono Pak. Oke, merah jambu, bokong semok, terspesial kagem pendarat-pendarat sedaya kemawon. Ayo Mas. Pak kalumbut. Tri. Maaf keceplosan guys. Ayo sayangku. Bokong semok merah jambu yang mana Mas Min monggo tak pilihkan artisnya bareng Trimanggolo di sini. Nah, digayengno nduk nek wayah ngene sing dipolno pokoke. Nah, nek ora pol iki ra penak ya. Wah, kandhani aku wae ngene lah kudu pol kok. Ya Bu. Goyang penake ngene kok ora do tenanan aku gumun ngrasakno. Ya Mas. Ngene. Ayo sayangku. Ayo yang
Jambu, sampun ngaturan lho nggih. Oke, bokong semok, oke, mesisan pokoke guys. Sik, ngodol-ngodol iki kira-kira lho kok korek metu. Oke, baik, ora usah mbok sawer lah gak dadah ya Mas aku, Mas. Nggih, Bu, nggih. Nek mentolo tapi lho. Pripun? Cincin putih saking oh nggih ya ampun lah tesik nem kula mboten ngertos lho nggih apunten nggih Mbak nggih anjih cincin putih alah mboten usah nyawer Mbak saestu mboten usah Mbak alah mboten usah Mbak saestu mboten usah alah Medion ngawi, ngeten iki kula sungkan lho Mbak saestu. Ngeten, ya ampun gaule nduk, Masya Allah. Mbak Nik nggih. Oh nggih ya ampun, matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak kanca lho nggih. Piye nduk? Tase gawak napa ora? Aja ana bome iku lho nduk. Cincin putih Madiun Ngawi, oke. Bokong semok juga ada. Mas Men 2 rep saja ya Mas ya, menyingkat waktu. Ayo sayangku yang punya bokong semok. Tantri. Nggih. Jaluke saiki kok Pak. Bakdo niki Mbak nih nggih, kagem ingkang hamengku gati. Bokong semok sayangku. Cek. Ayo sayangku semangat ya coy.
sokongku dhewe Eman-eman moto sing digondelen lambe sesikan lari sigar kapundhut gawe greget kudu kepengen ngancam Ketut terus enake ngono anyep-anyep kenapa ya ayo deh pokoknya deh semok pokoknya sapa semok sanggul sanggul yo nganggo cucu nganggo cucu bokong semok bokong semok pokoknya sapa semok nganggo disanggul sanggul mirip sapa bae keperko mesti ngomong melongo sapa semok rambut disanggul sanggul yo nganggo cucu bokong semok bokong semok pokoknya sapa semok digelung mirip sapa bae keparko mesti ngomong melongo sampun lunas nggih oke matur sembah nuwun niki giliranipun ibu ingkang hamangku gati ibu nik sayangku panyuwunan wonten Madiun Ngawi putri Loh, putri kabeh iki maju kabeh ayo kamu dulu oke jenenge kembar ya Mbak ya mboknya sangger ditokno sing iki amen mecuti wong ae cah aja ngono lho Mas sapa Emo jabang bayi gak sah oke pamundhutan saking Buni katuran monggo Mas Madiun Ngawi niki sing badhe duet monggo lho halo Pak Wong Madiun Ngawi oke Pak Wong dek lemes ya Pak Koso gumun aku ah. Alah jenengan iku koso.
Diki, sesok latihan melak aku lho ya. Heh? Kowe angger gelem melak aku ya dadi pokoke. Aku angger vitamin C ngono ku seger-geger piye ngono ada. Lah, iki lha nambahi, guys. Nah iki tenan gak koyo Dek Mangi iki ketake. Lho kok tunggale jablas terus? Iya, Cah. Mboten napa-napa. Nah, terakhir dalane mriki nggih Bu nggih. Pokoke ingkang atos-atos lunyu kok ya. Sing mriki pripun kok mendel kemawon, Bos? Yang pakai berkacamata. Jenengan kok mendel kemawon niku lek kok iso. Lah, ngodol-ngodol ngoten lek kersane pantes kok iya. Oke, pemundutan kembali saking Buni wonten cincin putih. Oke, kersane lunas ngene nggih. Monggo Mas Men. Katuran sinarangan aku wedok ya yang punya cincin putih. Ditunggu pemundutan selanjutnya ya nak ya. Dari Mase. Loh, nanti mang hilang guys. Gak sido nek ngono nek ngilang lho ya. Mau anak. Ya ora apa-apa ndek anak gak sah. Cincin putih, monggo Mas Men. Ayo. Gak usah merengut ngotak mbok 10.000 gak usah. Mergawe kok aman merengut ae lho ya. Mergawe sing sumpah ya nak ya. Sumpah ta apa ngono ku Mbak? Wis diganti. Oh. Trimanggala. Wat ijol tok Pak Wo. Pak Wo jare bingung milih ndak. A1 Mbak. A1 kabeh. Pak Wo tak pilih sing lagi semlumut ya, semlumut. Kenalan sama Pak Wo. Salim sama Pak Wo. Sing buatan pol lho tapi di hatiku hadir cinta lain, cinta seorang pria. Iki lho Pak Wo. Pak Wo jenengan gendilo ae kok sanate yo wedi le. Pak. Pak Wo. Ya ya. Sadari kok ada. kenyataan ini takkan mungkin aku udah melepaskanmu, namun berat hati meninggalkan suami, tapi berat
kasih matur sampeyan nuwun niki kantun setunggal tembang nggih kali ngeranti Dorayu. Bab dolanan diteruske mungkin dalu memilih setia Mas. Pamundutan saking Pak Wong. Monggo. Lah rak yo ngono le Pak kok iso lali adat saben dinane lho ya. Sangune entek yo. Aku ngunduh duren karo nongko. Oh ngoten. Ayo pinarak nih Mas. Teng pundi Pak? Anding masjid pas. Saestu? Iya. Lho kok dor guyu. Modone nggih. Alah, Pak Woter ae njaluk disunati kok. Memilih setia monggo. Bos, lho bosku malah rono parake pengen dijak. Ayo sayangku. Aku serang nyawer gitu. Entek duit. Sukamu, sukaku juga. Oh, dukaku juga bertahun kita bersama melalui suka duka asmara. Diri ini pun merasakan pahit getirnya kehidupan. Namun aku tak pernah pulang bersama kita melangkah. Ayo sek, pesek. Sukamu, Sukaku juga, dukamu, dukaku juga. Kita bersama melalui suka duka asmara. Memilih bertahan untuk setia. Putri, aku karek 7.000 piye?
Ya Allah Gusti, Mas repe mau sepisan piye repe. Nggih, Mengke matur nuwun. meleh nggih Pak nggih. Ijol lah nek ngono, tak nggone kok bengi 200. Oh ngoten. Yo. Oke baik, monggo. Ijol 200. Oke, teng mriki mawon lho nggih. Durene tak tunggu. Anjir didelanjut wis samene wae, Nak. Ayo Pak Lungguhane dicepakno sayangku.